wis diaplok nih kan gapangan. Orang biasa pulang ke diri lho saya. Ya. Berarti ngono kuwi aku nanti apa? Iya, iya. Agar kok bayangan mbok jalane sapa wae to. Agar nek iki sare iki fever iki sapa iya. Iki mau kuwi aku nganti kaya wong mimpi ku lho. Sing duwe jelas Indonesia kok penontonnya nanti 6.000. Biasanya ini mau 150. Terus orang mikir Salindri munggah 6.000. Kudu takbel. Channel oh, biar apa wong kuat dituku kami Islam. Ojo. Angin ngelaki dong. Angelai janji selendang biru selendang biru selendang biru aku mau sore nggak ini buat TikTok kok. Masa? Yo, tak syuting kanca-kanca YouTuber iki. Wah, YouTuber banyak sekali yang hadir bersama-sama mencari nafkah. Lah kan cuma sing-komen to. Dalam tua akan pola. Lah nek ikan Salindri enak wong nonton. Tak jawab iya. Zero move on bukan? Ya, ya. Dan on kafe dhewe. Jake lek on kafe dhewe. Iki nang guyu ta. Ya, maka norakan batin setiamu. Putri. Iya. Luar biasa kanca-kanca semangat bos, semangat. Iki pembalungnya asine kaya wong telu. Ning nyatane Mas Ardi, Mas Guru, mapan nggon balungan juga luar biasa. Ket sore kan matur watan. Tak ini kan dia. Iya kan ya. Si Tommy pamit pembalungnya mergo sesuk-esuk duwe gawe, Mas Supir ya ngono Mas Edi gitu nek sibuk gawe tabung. Terus iki ujune duwe jolas. Sing balunge wis inti-intine sing demung iki wis padha pamit. Nah, aku wis sae iki semua. Sesuk kuwi ora patek kokeh ndek. Ya, coba. Yuk. Mana? Buk, berubah. Tatapan janjimu. Banyak sekali yang berkomentar tadi liburannya terlalu panjang, terlalu lama. Yuk. Aku sadurunge wis matur. Bahwasanya Mas Kopet karo Mas Dodo kuwi kersane murgon liburan tok. Nek genduk iki Salindri kuwi konsisten sampai goro-goro. Terutama dalane iki aku ngono ya. Oh ya terus yo, nyatane saya ini sekarang lungguh mergo wis suwi kok ora jagongan karo mboke utawa buduri Kurniawati. Kangen aku mau kabar demikian ora nganggo ler tanggapan wah seneng ora jamak. Ayo, bukan aku saya kuntara saya andaya bawono. Ya, mergo dongane wong tuwa sekarone sing pendak dina iki mengiringi kesuksesane nduk Niken Salindri. Oh iya, iki janji aku menurut apa? Nduk Niken kan nyuwara utawa panembang sing klasik. Aja dikira Niken Salindri iki isone lagu lestari, lagu ujaningse, lagu ayang-ayang. Heeh. Ning aku wis metuki dhewe wis cilik bahwasanya iki klasiknya ya luar biasa. Oh, ngono. Lho ditampilke. Oh iya, ditampilke kono bang klasik sing karo legase. Ya, ya. Nduk kan. Wis ngantuk lho, Nduk. Dereng. Semak kuwi Pak ya kuwadang. Dereng iki
mau tas mini obat batuk loh Pak. Oh iya. Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan Berat ya. Iya. Ini nyatanya memang si putih. Emang irang-irangnya barang. Jadi ini dulu, kamu semangat sebabnya apa bikin kamu semangat banget? sebabnya konten buatan derek jenengan. Iya. Kalian menghormati Pak Sugadi minangka Sopi Derajat. Gitu. Luar biasa. Manggap jenengan wis di manggap awakmu wis dirancang. Piye carane supaya awakmu iso ngabiar wawasan daleme Pak Sugadi nggih. Nggih. Alhamdulillah lakon. Anggap kuliah lho kan. Jualan paling terlalu rapet. Iya, Iya sampai harus menentukan jadwalku yang longgar Pak. Betul, iya. Iya. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nyatane jeng band niku nggih menyesuaikan jadwal musik longgar karangannya lah kapan kuwi yo. Nek longgarmu kapan nyatane sing nanggap yo gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penangga. Orang keterima mendialah gue sedih liyane mesti ngono kuwi. Dalang yo seperti itu nek keterima yo manut karo dalange. Nek ora keterima dalah tanggapan murah dibatalke. Jadi keterima ki dalang ora iso duwe tanggal liyane yo gelem sing nanggap. Gitu. Nggih. Kan apa saiki jayu. Jinman sing ngono ya. Para pini semua tasih pareng lenggah lho, Bapak-bapak. Sing kepengin buktekne nek Calindri kono Bakasi iki iso apa ora? Lho, malam hari ini lo pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing kendharo daleme Pak Sugadi, so buat nek oke sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga ana ing TikTok ki ning Dujo Laras Indonesia isih 3.500 sing nonton. Nah, ya biasanya selesai kan ya. Jenengan apa nak? Cahyu. Jenengan Micil ketoprak nggih. Oh, pelak nama sini dulu. Pelak ya. Ya, Mas. Yokohama. Ya, coba. Tobi Yombang. Oke ya. Iya Pak. Nah. Ini dari Aceh nggih. Mungkin nek salah ampun ditukangi. Oh, mboten sampeyan iki anakku ge ayu. Lek salah ora sebenarnya beda kan sing coba kae salah kepek sampe. Yo nah. Yo jangan orang ketok-ketok itu lek lagu Mbak Reno Cuwe kendhian saya ini. Iya, kuwi tak wet-wet kok. Nah, ya sesuk pamit. Sesuk kira ganti-ganti. Iya, coba apa? Dupi yang Kamu? Sesuk nek kondur salam go. Bapak Soleh lawan Mama Bibi ya. Ki mau melu ora? Boten. Oh, boten. Jaga adik. Ya. Caca kok parikane rapas to. Sing pira? Pipa pabrik sing padha prihatin. Iki dudu parikane wangsalan lho. Ngono? Yo pipa pabrik iki entuk dening Kusmin, ya ta. Mula pipa pabrik ya. Sing padha prihatin entuk dening Kusmin. Pipa motor apa kuwi? Aja gawe repot apa kuwi? Kenapa? Ya ya. Pipa banyu apa kuwi? Mlaku alon-alon apa kuwi? Paralon?
Pipo uang. Apa kuwi kok? Aja gampang lali. Apa pipo uang kok aja gampang lali? Ali-ali. Ya. Lanjut. Ya. Aceh. Kandang-kandang bocor laras, tepuk tangan buat anak wedok bikin kali ini. Luar biasa, klasik barang yang dipangan loh, lagu ini lagi digawe, sekarang ini kan harus dipangan. Oh iya. Jadi buat nyipaknya lagu aja lanjut kan? Iya. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga? Iya. Culeke sih. Ya, ini duet kok nyanyi aja dulu. Iya, Mbak. Pak. Ya Mbak. Main Ya, kan. Ini sakit di gamelan. Sabar. Ya cara tak pengen dulu ya. Ya cara karyamu tak pengen dulu aku. Mesin kula Pak wewe. Lah, karya itu ora apik Oh, elek. niku diupload mawon kula isi wae. Lah nyapa? Mboten kula share. Saiki gak betul sampe aku. Aku tak pengen dulu karyamu kaya apa. Kira pas dulu. Tinggalnya pelok. Oh, larane petok. Pelok petok. Pelok petok. Kok apa? Kan luwe aku bangun kleru. Kowe mau ora ketok-ketok digawe dolanan karo pengen Pak Suwadi. Wah, jangan sok. Gua tempe terus apa mau urang. Luar biasa, matur suwun Mas Suwadi. Mugi berkah Jumatan panjenengan sak keluarga, nggih. Amin. Ya, langgam nduk jasa sak langgam mungkin diikutne karo mas-mas Wijo Laras Indonesia. Pengen krungu Bapak. Nah, coba buka celok. Ayo, pada konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, neng tak kira konco-konco iso. Dia ingin iso lagu Ngami Rama. Karena gue nek mondol, karena nek mondol gue. Nek kula slendro, Mas. Oh, slendro. Nggih, nek pelok kok hiburan ketinggalan. Oh, mana? Ya, slendro mas aku. Nggih, nek slendro kendaraan berarti kok pindah pelok. Oh iya, apa? Dijajal boleh. Salahnya. Ora sing nyalane kowe. Kowe nyalane ku tak gulute. Nek gamelane untuk dijajal, wong ora entuk. Oh iya. Wong kok dijajal. Ayo bisa. Saya suli, Pak. Lan aku pengen berurusan. Nyata aku ngalem
Mas di Jakarta sampai pakai pisang wis pas lho. Dereng tau. Wis suwe pas lho. Wis suwe pas. Cacane pertama pancen untuk alun-alun piye. Wis suwe ben minum itu lek pas sampai itu. Nah, iki kok. Tapi ini pon rapi menyatu loh. Menyatu lagi. Oke. Nah. Sudah bisa mengikuti. Ada chemistry ya? Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan. Coba seniman harus seniwati gitu. Oke. Oh, seniman harus seniman lanang loh. Maksudnya seniman harus seniwati. Seniman kali seniwati. Hah? Oke, terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Wis apa aktornya sapa? Aktornya sapa aktornya? Aktornya rahasia Pak. Oh rahasia. Ini cara lagu sekbian ngomong. Lagi metu iki. Ora ditokokne kan ben nyapa. Lah sempat Dapat dulu. Ah ya, ada dikonge dibagi. Nah, ya. sampun tak niku Pak ini. Wis to? Mumpun ngoten tok e. Oh, ngono to. Nggih. Oh. Ini kurang sithik jane. Biasane ngepos berarti tambah sithik, ngono sakit gombek biasane ngono kuwi. Ki mau tak tenan. Sampun. Ora Niku kok. dibaleni referensi ping 2. Oh, iya. Iya. Tapi lagi mesti ganteng ya terus. Oh, iya. Jadi anu ya kanca-kanca latihan laguan ya Pak. Siap. Ya di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Sampun. Oh, tanggal 24 ditunaikan kan. Saya langsung tadi. Langsung dari dangdut langsung dari. Dari ini ya, dangdut langsung dari. Saya mau ngomongin penabung. Angkat Tenang ya Pak. Oh tadi. Mas Ardi wis nyatut notasi to Mas. Ya. Kudunya masih iso. Ardi. Saya aku mau nyanyi dicatat bisa. Iya. Ya, besok tanggal 24 genah dadi apik. Ya Pak. Mungkin digarap ya Pak. Garap. Di Jalan Semen ya Pak. Jalan Semen. Mang anu, sama pasar karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendaki Jalan Semen. Apike digarap pelok ya. Kulon kemuning. Apike pelok ono sing dulu. APS sendiri Pak. Apike sing dulu. Oh. Engko sendro kok di terus dadi pelok. Kok den coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendaki Pak dosen sing garap kiringan di Jalan Indonesia ya Pak Do. Pak Do. Nah. Ada kan ini anu lho nyuwun WA aku walaupun Oh iya. nggih. Mas Ardi sing ngomong. Ada kan nyuwun WA sampean Dik. Oh. Sing dalam sapa Ardi? Weh. Asine kuwi modus Ardi. Ya, wis garap sing apik. Oh, wis kok jaluk karo Pak Dori iringan apa wae iso. Mesti bayar aku. Oh, tenang. Iringan Bijola Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo RSN. Oh. Coba sama nak pameri ya berapa nih kata-kata ya. Nah, sing tembang ibuku, kudu ikut ya mati. Lagune Loros Sigar ning garap gamelan Bali. So sama monek ning kudu wis iso. Nah. Ayo Bu, kudu iki. Nah, kudu iki mau rung sempat tembang. Nah, ya. Mah padha to ning karo boe. Mah padha. Nah, neng Facebook itu diupload mau foto dia sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Aku wis nyawi istri saya itu. Ayo, loro sedikit dalam Banyuwangi kuduwi Kurniawati yo, sing pembalunge itu. Konsentrasi. Ya, coba. Ya, coba, ya dah, ayo aja. Nah, musiknya kayaknya oke, loro sedikit ya. Ya, yuk. Banyuwangenan bro, terus.
Waktu kembali waktu kembali
Iya sing nulis Mas Eko Widodo. Walaupun lagunya sudah ada, tapi di aransemen Yoro Gamelan Bali. Wah iya. Kuwi jenenge anu to. Cara kendaraan utawa mobil iki dimodifikasi ya. Tidak merubah syair dan lagu ning diiseni balungane. Ya, mumpung awake dhewe yo Gamelan Bali. Ya. Jadi selalu berkreativitas sing tanpa batas anggone kanca-kanca di Jolaras Indonesia piye carane meramu sebuah tontonan sing kudu bisa menarik perhatiane para pamirsa. Oh, ngene ya, Truk? Iya, Mas Jare. Lah kadang-kadang tetap berkreativitas, berkreasi. Kalau bahasanya kreasi tiada henti ngono ya, Truk. Ah, ya, coba. Yo. Iki sing saka Ngawi diaturke. Saka Ngawi. Mbak Wanda karo Mbak anu Wiwin Irnawati karo Andar Sari. Ono permintaan mengko supaya duel ing antarane Mbak Niken Salibri karo Mbak Rika sing saka Sidoarjo. Oh ngono. Ya. Oh baik itu. Ya. Ora merasa ojo open jam 3. Ya. Ya. Nyambut gawe yang dari Senin kok anaknya mendukung penonton podo mendukung juga ki ora krasa kok. Masa? Ya. Uang menyebar lho. Ya. Ya iki pangundur pirang-pirang. Ngono. Ah, Blackpink kaya kidul. Tasih monitor Pak Kangko. Nggih, matur bantuan sugeng dalu Mas Kangko. Mriko pirsani saking lokasi Babatan Tengahan. Nggih. Pak Marsono bilang ganceng ugi wilujeng enjing Mas Kangko mirsani di Jolaras Indonesia Channel saking Pak Tulus warung tombol luwe ing Cikarang sing disuwun lagon uga karyane Mbah Sukuron Suwondo Ula Tampar utawa Nyidra Asmara. Derek nyimak Mas Joko Kedung Malang terus Kediri ya. Kasih monitor, nggih CP Sekarwangi Jaya, nggih Mas Ahmad juga Pak Enanda Gemolong Seragen. Sing kata sana juga Mas Diko sini, ya. Nah, iki sing disuwun lelagon karyane Mbah Sukuron, nduk yang karo Wanda karo Wiwi apa? Nggih. Nah, kenal kuwi ya. Nah, ya, mergo iki pamudun saka penggemar yang setiap bulan pasti nonton Pak Tulus Cikarang. Oh, iya. Nyidra Asmara. Yo garang Gamelan Bali to. Yo. Coba. Kaya apa? Diaturke. Diaturke. Nah. Monggo. Diaturaken monggo Nyidra Asmara utawa Baladan Cinta Ula Tampar karyane Ki Haji Sukuron Suwondo. Yuk, dados.
Mas Joko kelihatannya masih ngejar masih. Aduh. Luar biasa ya Bang. Ya iki pinangkani godhong telo iso gawe rego ya gini. Menungso karo menungso ora iso gawe rego ngono kae. Heeh. Iki kan duel karo duel karo opa. Ya. Lagune manuk sing kaloro apal apa? Ya. Mana dong? Ya, ya. Disupati lah, disupati lah. Ya, ya, ya. Mari berdiri, yuk. Kayak apa? Salah gede, yuk.
Yo, lagunya pondok kaloro. Jadi lansane gamelan apa-apa, Pak? Enek musiknya yo dilanjani yo. Oh iya. Ana musiknya yo. Aku iki biasane nek ning Ngawi ora tau nggawa musik ning gandeng ada permintaan sore digawe campur sari. Kula tak gawakne ora ketang elektron. Harus mengikuti permintaan tuan rumah ya, Pak? Betul, betul. Tapi mana kalau saya nganggap tuh wingi ning kandangan iki ora nganggo musik. Ya, dibanding nek di penjara Pak Suwadi ngrasake musik, awake dhewe ya digawake. Oh ya. Pokoke manut kalau saya nganggap iki aman. Apa wis kompromi kabeh apa? Bon. Apa? Sawijining dina, Pak. Sawijining dina. Bisa, Mas? Bisa dadi ya. Kapang-kapang, pakam-pakam. Ya, San. Kapang-kapang, Mas. Ya. Bisa, Mas, tadi nawang, Mas. Mau bisa nawang kawan deh. Bisa loh, Mas. Bisa tuh, Mas. Ya Allah, ngeramu nggak diri. Iki padha-padha putri saka Jawa Timur ya. Jawa Timur kok api-api ya. Opa saka Sidoarjo. Nek saka Kediri, bojoku ya wong Blitar. Ya, api-api ya. Isi ngeboki wong Jawa Timur ya, Tru. Iya. Ya, Wiwi ya Madiun, Jawa Timur. Ya Wi. Oh ya Jawa Timur. Wanda ya Ngawi. Ya, Ngawi ini ngene-ngene. Mbak ana coba blora anu blora ya melu Jawa Timur. Ya. Ya. Ben kita mau to mampus kan. Bila ada semua kerok. Apa dua ini? Apa, Mas? Apa? Kapang-kapang. Kapan? Ya, coba apa? Ya. Ya, oke. Ya. Tidak perlu muncul, aku beristirahat. Untuk itu batu nang dindi. Joko kegiatannya dok kan. Wih pilek flu kaya ngono ya. Mergone kurung tapi mana budaya itu. Pokoknya di batu-batu dia mesake anak wedok yang telah istirahat. Oh ngono. Ya. Yo. Tapi dijibat kok kalau Mas Gareng. Turun. Iki awake dhewe bakal nyekseni anggone Raden Bambang Wisanggeni tapi Apolo Kromo muga-muga entuk jodoh. Sing becik ya to.